Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kula tati dalem suruh ngemplak tasik madu, Pak. Nggih, Pak. Keluhan kula saraf kecepit tulang belakang. Raose mriki dugi mriki gebas panas. Ibu, Nggih. Satus konsumsi Empro napa ngoten dereng? Anu Refam kalih Bekatul. Nggih. Nggih. Mangke ngeten nggih, Refamipun dilajengaken nggih Bu nggih. Terapinipun dilajengaken nggih. Anduk paringi sarem dikukus dengan sari ten inggilipun. Nggih. Niki dipun damel supados napa peredaran darah cepet nang pulih. Nggih. Lajeng pun supe dipun paringi sarem kali toya anget dipun bobokaken dhateng tulang belakangipun nggih. Sing sakit menika. Kula nyuwun tulung tempe mboten pareng Bu nggih. Mboten maaf. Nggih, asin-asin dikurangi. Nggih. Kersane nang pulih. Nggih. Dahar Bekatul tetep nggih. Nggih, bendinten. Nggih. Sedinten ping kali. Nggih, niku kemawon napa malih? Nggih niku Pak Raos niku niki dugi mriki gebas niku li panas. Panjenipun nggih ngoten. Nggih weteng-weteng niki panas. Nggih. Nggih. Tasik nemen sakitipun. Refam telas pinten botol, Bu? Nembe kali. Nembe kali. Terus niki mboten mimik terus napa niku ngrebus ramuan Jawi nika. Mboten napa. Nggih. Mangke nek saged tetep dipun konsumsi Refam malih nggih. Nggih. Kersane ndang enteng ngoten. Nggih. Niki ramuan Jawi. Mboten napa dilanjutaken mboten napa nggih. Nggih. Napa malih sampun? Assalamualaikum warahmatullahi Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kula Pak Sarpin saking Grobogan, Pak. Nggih, Pak. Kula mriki keroyo-keroyo badhe konsultasi masalah. Kula cerita sithik ya, Pak nggih. Monggo, Pak nggih. Kula waune niku gejalane kathah. Pertama lambung. Tak jarke ora perisan dokter, gara-gara perisan dokter pun panjang rano perkembangan. Akhirnya kula ngrungokno radione Pak Bayu terus niru-niru. Ngombe kunir putih temulawak gularen. Terus pun niku kula dereng minum obate setelah 6 bulan kula tumbas nembe tumbas obat-obate Pak Bayu. Nggih. Sing kula raoske waone ngeten. Lemes. Alah kula nak mlaku nggih cara kasarane 2 meter ngoten niku pun ngos-ngosan. Ngos-ngosan lemes lah. Nggih. Lah terus akhirnya kula minum niku temulawak gularen niku wau saged 6 sasi saged lumayan sehat. Koyok wis gak ngrasakno lara. Betul. Nembe kula tumbas obat-obate Pak Bayu. Nggih. Tambah cepet. Nggih. Terus sampai 1,5 tahun niku. Kuatah kula ngantekon. Nah nggih kok sampai 1,5 tahun gerai napa mawon? Lah gerai niku mboten mudeng. Sing jelas ngenten intine. Kula nak ndalu nguyohe pemakih. Kula niru ngrungok-ngrungokno Pak Bayu ceritane kula niku gula nak ceritane. Terus yang ping kalih kula tiap jam 3 niku weteng beseset. Waune nggih, weteng beseset terus mungkin ampun kembung, mungkin terus dodo tap-tapan, ambekane koyo cedot mandek. Nggih. Waune. Tapi alhamdulillah saniki pun selesai. kantun niki sing kula raske nggih siji niki Pak. Driji niki keringingan. Sedanten apa namung niku? 2 minggu yang lalu niku kabeh termasuk mriki. Nggih. Tapi sakniki pun mboten kantun sithik-sithik nggih ngagem ngeten ya ora pati waune pun nemen. Tapi waune parah, Pak. Waune parah, tapi pun mari. Nggih kula niru-niru niku uyah kula adahi niku tak geturon. Nggih. Saged mantun mari. Terus niki saulan niku nembe acak mlih niku. Nggih. Tapi niki kantun sing paling nemen tengah. Baik. Tapi kerasane mriki tok, Pak. Baik. Nanti niku. Lah terus sing ping kalih kula niku lali. Lalena. Nggih, namung niku sementara ngaten, Pak. Niku sampun diterapi teng ngajeng napa dereng? Dereng, baik. Niki kagem tangan sing masalah. Nggih. Kula ngapunten, niki kan wonten cacate. Nggih. Niki kan tumpuan kanten boyok, Pak. Nggih. Memang kula sagete lenggah, Pak. Nah nggih, lah niki tumpuan kanten boyok. Akhire seduanten niki padahal boyok niki sumbere sedanten. Nggih. Lah niki ken kula ajari niku, kula ajari carane nggih. Nggih. Dados tunggal, boyok niku kedah didamel gerak diwalik. Oh nggih. Nggih, saupane ken tak Brambang nanti ditunjukkan itu ya senam Mahatma ya, kaki ditekuk tidur ke belakang. Nggih. Nek mboten ngoten. Tapi
sing kula kondisine kan ngoten niku. Mboten apa-apa. Oh mboten apa-apa nggih. Jenengan namung tilem sukune diwalik. Oh ngoten. Nggih, terus sing tangan mangke ditarik. Oh ngoten. Terus niki nek kula tingali niki masalah tenggene gegere, Pak. Geger nggih. Soalnya seakan niki nek mboten dipun terapi malah sakit. Lah mangke olahragane wonten olahraganipun. Dados namine step, dados pull up, Pak. Pull up niku pripun, Pak? Niku nggih wesi sambil gantung ngeten iki, Pak. Oh nggih. Terus boyoke jenengan obah-obahaken. Nggih. Lah niku carane. Lah anak niku kula riyen nate, Pak. Niku nggih sanja sing ngendikan nggih Dokter Radi Sepuh ngoten. Nggih. Kula nggawe pring Nggih. ora dipipa. Nggih. Kula gandul karo gandul tapi karo mlaku sak kuwate ngoten lho, Pak. Nggih, betul. Lah ngoten niku. Nggih, Nak niki- niki pun suwi mboten. Jalanaken ngoten malih. Oh ngoten. Nggih. Kok nggih penak. Lah niki tujuane boyok niki tergerak. Soalnya niki tumpuane kan tentangan kali ten boyok. Nggih, nggih. Lah akhirnya mangke boyok niki akhirnya nutup. Lah niki sing nyebabaken jempe wau. Oh ngoten. Dan nek niki dijuwana terus tambah malah mboten kraos. Oh nggih, nggih, nggih. Terus nggih. nyuwun tolong digerakkan ngoten nggih. Nggih, nggih. Terus menawi kagem nutrisi otak supados daya ingat tetep boleh naik kersa ngonjuk binutrio, Pak. Oh nggih, kebetulan pun enten. Nonton Dereng nggih. kula entuk, nggih. Binutrio, terus nek sayuran sing sae semanggi, pegagan. Semanggi bagan. Nggih. Pegagan niku sing ten ngene ten desa-desa apa tapak kuda napa napa namine. Pirsa wasitipun tapak kuda niku. Nggih, nggih. Niku damel nutrisi otak. Oh nggih. Napa malih? Terus masalah lambung-lambung sing kula derita panjang riyen, Pak. Berarti Nak niku ning masalah ndugi tulang belakangipun. nak lambungnya pun kinten-kinten pun Pun saya niku wajah jenengan kulit jenengan sehat Pak niki Pak. Sing besesek kaget niku ndugi boyoke Pak. nggih. Tapi sakniki mesesete pun arang banget, Pak. Tawon mecal nggih. Nggih. Wis mugi-mugi terus sehat. Menawi kula piyambak Pak, pedamelan kula kan lenggah Pak. Terus kula ngeten iki lho ngeten iki ratak-ratak Pak. Oh, nggih. Olahraga piyambak Pak. Oh, nggih, nggih. Dados Terus- nek mboten didamel obah nggih kan kados dipaku nih. Nggih, penggane kula jan nganu, Pak. Nun sewu awit enjing dugi sonten nggih. Lenggah. Nah, Wong nggih. dandan elektronik niku. Lah, mungkin olahragane ngoten kula niku ngeten ngeten niki Pak. Oh, ngoten. Untuk sanes-sanese Pak, kados waune kula mirengke ndi gula ndi napa Boten. kolesterol. Boten. Kolesterol boten kagungan jenengan sehat. Ngoten. Boten. Cuman kantun niki masalah ndugi boyok nek Boyok nggih. Tapi kula metabolisme. kok gak ndi pegel-pegel. Apa nih? Pegel teng boyok nggih mboten ya, Pak? Boten Boten kraos nggih? Pak, boten Oh, kraos. boten kraos. Soalnya niki kejalane ndugi tangan riyen ken Nggih. akhire ngumpul buntune ten boyok Pak. Oh, ngoten. ngoten. Minum toya petak sing kathah nggih. Nggih, kula usah numpun ngoten, Pak. Wong Nggih. kula niku termasuk mirengke radione Pak Bayu nggih pun suwi. Nggih. 24 jam malah. Saking pengen-pengennya belajar, Pak. Nggih, Nun nggih. sewu. Jadi kalau ketemu jenengan ya alhamdulillah saged kepanggih keroyo-royo ke gerobokan mriki wau. Nggih namung setunggal golek solusi wau. Alhamdulillah nggih pun sae kin kurang sithik-sithik jenengan nggih Pak nggih. Nggih. Lah niki kangge ngerampungke sekalian. Nggih. Ngoten. Kados nawel olahraga pull up wau Pak nggih. Oh. Sajane sing paling suwai malih renang. Lah niku kula sing kesulitan renang. Renang niku kon kum penyepeng ngeten obah-obah sedanten kan otote gerak sedanten, tulang belakang kan gerak sedanten. Niki tujuannya renang. Nggih, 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 nggih. Nggih, Apa malih? pun cekap. Kowe Kak, keluar. ibuke monggo Bu. Ibuke sehat ngeten cuma kolesterol niki. Kolesterol. Nggih. Ibu Napa niki mengke bakat ibuke, Bu? kolesterol. Nek Ibu- kersa ngonjuk BSM 5 BSM 5 niku sing damel kolesterol asam urat khusus. nak sing produk riyen apa, Pak? Empro nek riyen. Pak. Empro. Oh, Riyen nak kan- Empro sing ngangge, Pak. Nek riyen kan Empro terus sedanten. Zaman sakniki kadang-kadang kan kula mboten fair, Pak. Empro kan sakjane ngobati lambung. Nggih. Noto supados naik asam urat dibuang ngar kedik lintang metabolisme. Nggih. Tapi menawi BSM 5 memang nembak ten kolesterol asam uratnya langsung Oh, dibuka. fokus, Pak, nggih. Fokus. Fokus. Nak Empro saged tapi isih Tanu. nggih nyamping-nyamping nggih. Betul. Tapi saged mareni. Tapi menawi luas ya Empro. Setu wonten penyakit saged. Kula niku Empro mboten nate cedhot, ra ketang kanggo 6 sasi. Nggih. Wong loro. Boten napa-napa Pak. Niku tak leres, Pak. siap-siap niku. Damel duka sedinten kali tetes, duka sak minggu 3 tetes. Nggih. Monggo. Ra ketang seminggu 3 tetes mesti. Nggih. Lah pripun wong 200 rek
nak tak kepresan ya ora ono apa-apane, Pak. Nun sewu niki. Nggih. Wong kula niku terus terang nggih. Setelah kula sembuh niku ya tak timbal-timbalke koyo tangga teparu koyo sing kula jak niku wau kan. Nggih. Kanca-kanca niki. Nggih, nggih. Ngaten. Wis mugi-mugi nyuwun tulung sehat, Pak. Amin. Saged ngethok tularaken. Amin nggih insyaallah, Pak. Syukur kalih mboten tani, mboten ternak ngoten Pak mriku. Niki kula ya manut Pak Bayu critane wit riyin, raketang sithik niku ya tak sisakan ge ternak, tapi ya dipangan dhewe. Mboten napa. Mombene nggih kados critane Pak Bayu nika, maeme tak fermentasi. Tapi niki sampun dangu, sampun atos. Pun kula Sampun atos motong. Ayam ternake. nggih. Wah nggih pun antus kawan taun. Kula tanglet Pak, jenengan jawab jujur nggih. Nggih. Ketika ayam ditedani pakan fermentasi, kandange bau napa mboten Pak? Rumah sekolah mboten nggih, Pak. Mboten nggih. Benten lah nggih. Benten nggih. Umpama bau sithik lah. Nggih. Terus lajeng nomor kalih dagingipun benten apa mboten Pak? Benten. Lah niki sing ngerti nak niki sing dudah. Sing masak nggih. Nggih. Benten ten apane Bu? Ten bau, ten rasa napa ten warna? Teng rasa kali teng warna. Ten rasa kali ten warna. Natos goreng teluripun. Nah, nate. Nggih Telure sering. dos pundi Bu? Benten apa mboten kali nek tumbas telur biasa? Telur ngoten kan rada amis Nggih. niku mboten pantes. Terus kuninge mendul ngoten nggih biasane. Pripun? Kuningipun mendul ngeten apa mboten biasanipun? Menawi dipun goreng, dipun ceplok ngoten niku. Oh, lepes. Nggih, lepes ae, nggih. Tapi sing jelas kan mboten amis to nggih. Betul. Nggih. Terus kula cita-cita ini kepengin ngeten, Pak. Bu. Jenengan nek sampun praktek kula nyuwun tulung gedhok tular ten tanggi-tanggi. Oh, Ayo lah minimal minggu petik dhewe. Kersane Nggih. napa? Nek saumpami Pak nggih, wonten sing sakit kanker mboten bingung mados dahar. Nggih. Kan ayamnya jelas sehat. Nggih. Syukur-syukur nanam sayur piyambak. Nanem, Pak. Lah, kersane mboten usah tumbas, kan mesti sehat. Kaya ngoten, Bu. temulawak, kunir putih niku. Wis pokoke ceritane Pak Bayu niku tak turuti. Wong pitik niku nganti nika obat napa Pak nika? Kangge telur niku kula nate Nggih. tumbas kok. Nggih. Duka sakniki duka sing mboten Pak niku. Tasik duka niku Pak Bambang sing sadean, Oh, Pak. riyen nate tumbas 20.000 pro kan dhisik. Nggih, selangkung 1000 tambah setunggal tahun paling, Pak. Nggih, awit to Pak. Nganti adae welek nganti ana. Lah niku hari marai apa niku lali Pak aku. Binotrio niku ngono ta mboten ngangge mulangi cah cilik ngoten mboten. Terus endi? Sing binotrio. Nan apa, Bu? Sing gen ngono otak wau ta. Nggih, Mboten samlangi cah cilik. Yang sepuh nggih saged. saged niku. Niku damel sedanten umur. Nek kagem tiyang sepuh kersane mboten pekut. Nggih niku kula Mboten ndak cah cilik putune kula niku sing kula sukani. Oh, saged putune kalih Nggih. mbahipun nderek to? oh, nggih. Bae kan mboten nate. Dereng, Pak. Tapi Nggih. pun enten. Nggih. Derek Terus to nggih. setunggal mulai niku nak maneh nak kulino ngeten nak dadar ndok niku kan ndok titik niku nggih. Niku kan dicampuri kalih godhong-godhongan kelor, Nggih. godhong katu. Seae niku nggih. Nggih pokoke ceritane iki nganu lah. Kados ngendikane Pak Bayu ki ora komplit ning ya meh dilaksanakan. Nggih. Walaupun Kula matur nuwun Pak, jenengan purun praktek. nggih, Kula nyuwun tulung niku wau nggih, tanggi-tanggi diajari supados saged mandiri. nggih niku pun mlaku sithik-sithik, Pak. Nggih. Wong kula nandur pari wae nganti gak tak rabu lho, Pak. Ngoten nggih. Pun 8 taun niki kula. Alhamdulillah nggih. Pertamane nggih kula nika jenengan ngedalke pupuk napa niku Orgamas. Orgamas. Lah niku ngangge niku terus kalih gawe-gawe dhewe niku. Nggih. Terus kula nanem niku jete nggih penghasilannya atau pendapatannya selisih sekedhik, Pak. Kalih sing umum nggih. Nggih. Nah awal-awal niku jan parah. Tapi setelah 3 tahun niki pun lumayan Mulai sae. sae nggih. Nggih. Wis nyuwun tulung Pak, monggo dibangun desanipun nggih. Nggih, nggih, nggih. Manfaat Pak. damel Amin, tiyang amin. kathah. Mugi-mugi terlaksana. Nggih. Ngaten. Matur nuwun kuatah dalem. Nggih, nggih. Ngaten niki pun Nggih. cekap matur nuwun. Matur nuwun kathah nggih. Nggih. Assalamualaikum Sehat nggih. warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mangke nyuwun terapi boyok kalih bahu ngoten nggih. Nggih, Lajeng nggih. terapi